ngrasakake ana ing tapel wates Kraton Salembi mung betheke aku kepentakon. Kewajibanku nalika semono entuk dawuh ngersane Kanjeng Rama piye? Kepareng matur paturun si pangapunten. Iya. Sedaya kewajiban sampun kula tinggal. Dadi sedaya prajurit wonten ing Kraton Salembi. Ing wekdal sakmenika sampun dikacaput trampil lan cerdas. Yen ngono apik, Nggih. cek para prajurit wis kok gladi dheweke sarwa prigel olah kaprajuritan. Neng wektu dina iki aku entuk dawuh ngersane Kanjeng Rama kang supaya njaga katentreman ana ing Kraton Salembi. Mula sira senopati lan uga prajurit aku kepengin ngersakake gajah liman klau budalake saka wandilan kang supaya bakal tak kanthi njaga katentreman ana ing Kraton Salembi. Menawi sampun kepareng, Iya, mangestaken dawuh. ayo. Marang sira kabeh. Perwirane Kraton Salembi. Syoko Makaryo. Kangesti Sanjoto. Kanthi lumaksana magita-gita. Adyo! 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 Nanging aku lagi ketemu karo kowe sepisan iki. Yen tak sawang pasuruyanmu beda karo aku. Pancen aku beda kelawan kowe. Sopo jenengmu lan saka ngendi kowe? Aku Bondo. Bondo. Saka ing Kraton Wonosegoro. Wonosegoro sawiji. Aku Wasa. Uga saka Kraton Wonosegoro. Iki aku bakal takon. Mengku kawigaten apa kowe tumeka ning tapel wates Kraton Salembi? Sadurunge ndak wangsuli takonmu. Sopo sakdaning kowe? Aku putra saka Kraton Salembi Daru Kusuma. Putra ing Salembi. Bondo, lan kowe wasa. Piye? Sakwise aku bloko ning karepku ya aku putra saka Kraton Salembi. Satune dengah banget. Ana mengku kawigaten. Pancen aku arep engkau ning Kraton Salembi.
keranganing darah biru dari pangruwat darah parikesit. Iya. Sing wani madening karo Sudarma kula kandhiki. Aku diberi perkara saka ing Salmi bakal tak sungsang bawon. Bundolan Wiwasa. Piye Ora kusumo. Tembungmu drap-drap. Para prajurit sing tak kandhoke banget. Ora bakal penjongkeng kawit. Ayo. Kyoto Mandung
Iya.
Salembi. Sumingkir sama papan kene. Apa tak singkirake? Om Salam. Kula sak langap kon entuk ning pengarepan. Lah entuk kene papan kene. Aku opo wis kene Pak. Hei. Nganggo kerjane peperangan. Rumah sebelah. Lanjut sing karo Pak. Rani papan kene. Wah iya. Wow. Kamu
Ayo, Ren.